Ayo mak tak gawa lamtoro mak. Kondi lho ndi Slamtoro. Enak wong nebang mak ning kono. Lah kenapa mbok go mulai? Mbang dipangani ketek. Mak kan doyan. Jarimu mak botok enak mak nyandeng di botok. Aja pedes-pedes engko aku tak jajan. Ayo mak. Iya apa to ndi? Lamtoro ngene lho mak. Panganane sapa? Panganane mama toh. Kudu panganane kethek ndi? Uduk mak. Gara-gara tak omongi panganan ketek aku diomongi wong sak dunya mak. Gak enak aku ngono.